Al-Fatihah. Qala muallif rahimahullah, nafa'ana Allahu bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Allahumma iftah bainana wa bain qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Wa ma zakarahu as-sufiyyatu, wa malan barang zakara kang wis nuturhu ing ma sapa sufiyatu tiang tasawuf, min fahmi khawatiril aduwi, bayane saking pemahaman tentang piro-piro bisikan kang mungsuhi, bisikan-bisikan mungsuh, walamatil malaki, panggonan sing dienggoni malaikat, iku haqqun, hak utawi bener, aidon khale meneh. Walakin tetapi ini fi haqqi man, ing dalam hae wong ya tasaddakan ketutup sapa man lahu maring hak. Fa idza kana moko ari kalane ana apa si al-ghalibu kaprahe utawa lumrahe, annal insana setuhune menungsa iku la yanfakku, ora bisa lepas apa si al-insan, ora bisa lepas saking nopo andawa'i syarri, saking piro-piro ajakan Allah, wariya ilan riya, wal hasadilan hasad. Fa yulzimuhu mongko majibaken ing man apa an ya ta'allama yento ing insan, apa an ya ta'allama yento belajar sapa si al insan min ilmi rubu'il muhlikati, saking ilmune seperempat piro-piro perkara kang ngrusak binasaken, seperempate muhlikat. Ma barang yaro kang bisa ningali sapa sim wong nafsahu ing awak dhewe nimang, ningali muhtajan hale butuh ilahi maring ma, wa kaifala hale kaya apa ora yajib wajib alaihi ngatasi man. Waqat qala, sedangkan teman-teman dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pripun dawuhne Rasulullah niku, salasun utawi ana telung perkara muhlikatun kang bisa binasaken saged ngrusak, telung perkara niku. Napa telung perkara niku? Nomor 1 syukhun muta'un, sifat medhit sing dituruti, sing ditaati, sifat medhit sing ditaati. Wa hawan muttaba'un, lan hawa nafsu ingkang dipun manja, dipun turuti. Wa ijabul mar'i, lan oleh gawoke awak-awakan binafsi kelawan awak dhewe ne wong. Wala yanfaku, mongko ora bisa lepas anha saking telung perkara niki wau sapa basyarun menungso. Kaidah sing kedah di cekeli masalah ilmu sing fardu ain iku sing sampean kai garis bawah ana ibarat sing ana niku sing kae diwaca niku wau. Faman alima al-ilma al-wajib wa waqta wujubihi faqad alima al-ilma alladhi huwa fardhu ainin. Itu kaedah. Sapa tiyange sing ngerti ilmu sing wajib lan waktu wajibane kewajibane ku, waqt wujubihi faqad alima al-ilma alladhi huwa fardhu ainin, maka dia berarti sudah tahu fardhu ain itu piye, ikhwale fardhu ain. Jadi kata kunci ini kalih ilmu sing wajib tur kapan waktu ilmu itu dipelajari, wa waqta wujubihi, dan kapan kewajiban itu tumiba. Nah ini yang tersebut iki kaidah ini pun berarti ada corot yang sepak, misalnya kudu ngerti kapan anake wajib ain mempelajari ilmu sembahyang. Tiang sepah kedah ngertosi kapan yugane wajib
belajar terkait dengan wudhu dan terkait dengan amalia-amalia yang lainnya. Maka di sini dibutuhkan kejelian masing-masing individu terkait dengan pendeteksian ilmu yang fardu ain itu, karena tidak banyak orang yang paham tentang ini. Ilmu ini mungkin banyak orang yang sudah paham berkaitan ilmu-ilmu sing wajib, tetapi apakah itu fardu ain pada saat itu atau mboten niki nggih tidak banyak menungso sing ngaweruhi. Maka kaidah niki yang perlu digarisbawahi adalah sapa sing wis ngerti tentang ilmu ibadah sing wajib, ilmu sing perkara sing wajib. Perkara sing wajib iku ana telu ini. Siji, wajib berkaitan dengan fa'ala, if'al, ya. Nomor loro, wajib berkaitan dengan adarku, wajib ninggalno A, B, C dan seterusnya. Ana wajib berkaitan dengan i'tiqadi yang akan dibahas hari ini. Nah, kaedahnya tidak di tengah-tengah nang Ghazali diselempit nang kono. Jadi lah ibaratnya cetoh jelas faman alima al-ilma al-wajib wa waqta wujubihi faqad alima al-ilma alladhi huwa fardu ainin. Iku kaedahnya. Kemudian pertemuan kali ini kita bahas tentang ilmu yang fardu ain yang berkaitan dengan a'malul qulub. A'malul qulub. Lek di mriki ibaratnya ngeten. Wa ma dzakara was-sufiyya min fahmi khawatir al-aduwi wa lammat al-malak haqqun aidan. Jadi ilmu yang berkaitan kalian apa yang biasa disebut dengan para tiyang sufi niku. Ngene iku ilmu bagaimana cara supaya kita paham tentang bisikan-bisikan ingkang mungsuh niku. Kan bisikan wonten kalih ada khawatir syaitaniyah, ana khawatir rabbaniyah, lagi Minhajul Abidin tambah situ mana khawatir mulkiyah, malakiyah. Nah, khawatir syaitaniyah itu sudah jelas mesti ya'muru bil fahsya'i wal munkar mesti. Itu bisikan-bisikan syaitaniyah. Kalau bisikan robbaniyah, bisikan robbaniyah yang bersifat ibtidaiyah dalam arti permulaannya. Baru kemudian bisikan yang ketiga itu khawatir malikiyah, bisikan-bisikan para malaikat. Nah, yang menetap di dalam diri kita wonten kalih niku ono bisikan syaitaniyah, ono bisikan malakiyah tadi. Nah, iki butuh ilmu gawe deteksi. Karena yang kita kudu iso bedakno ndi iki bisikane khawatirul aduwi ay khawatir syaitaniyah, ndi khawatir malakiyah. Nek kudu bisa bedakaken. Golek wis iso bedakaken berarti mungkin saged paham. Mungkin ono ilmune dhewe niki hanya napa? Ya informasi mawon. Mungkin ke bab ilmu muhlikat, al-munjiyat niki ngen wonten pembahasan dhewe. Wonten pembahasan dhewe. Bakal lek cara ngoten nggih. Nggih lek dikaji ning ini Minhajul Abidin nggih saged membedakan. Saged ono beberapa cara yang membedakan untuk membedakan endi bisikan syaitaniyah, endi bisikan malakiyah, endi bisikan robbani. Itu ada ilmunya, nanti dibahas. Ini hanya ibtidak saja, hanya permulaan mawon. Muqaddimah mawon. Bahwa ada ilmu yang fardu ain yang kedah dipelajari dening muslim yang berkaitan dengan a'malul qulub. Penggawene ati wal i'tiqadat yang keyakinan. Lah terus ibaratnya berikutnya walakin fi haqqi man yatasaddalahu, tapi kudu paham lah iki ilmu sing fardu ain yang berkaitan dengan i'tiqadat lan amalul qulub niki haqqi man yatasadda, wong sing atine ketutup. Gitu. Kalau hati ketutup, maka yang keluar itu sifat-sifat napa? Sifat-sifat muhlikat.
perkara-perkara sing bakal ngrusakke menungso. Niku lek kapan man yatasadda sadda'an sawa sabil. Ing kapan atine ketutup saking dalan kang lurus. Niku ilmu niki fardu ain liman yatasadda lahu. Fi haqqi man yatasadda lahu. Atine ketutup. Tapi nggih ibarat burine iki dawuh ngene Imam Ghazali. Fa idza kana al-ghalib, nyatane anal insan iki ghalibe, kaprahe umume yo ngono layan faqu an dawa'i syarri. Tidak bisa lepas dari ajakan-ajakan sing Allah sing negatif. Iki perlu digaris bawahi ben wong iki gak ngerasa suci. Ben mboten ngerasa bersih. Karena ada potensi dakwai yang terus mengajar. La yanfaqu an dawa'i syarri war riya'i wal hasadi. Ajakan untuk riya, ajakan untuk hasad itu bukan 1-2 hari, bukan 1-2 bulan, tapi berturut-turut selama nafas niki ning awak dhewe mesti nggo ana iku ajakan untuk hasud, untuk riya niku. Dawai selama lammatus syaitan, bisikan khawatir syaitaniyah itu masih ada, dan keberadaannya itu saat dia dikasih lammatun, semacam tempat di dalam hati kita, maka sepanjang itu pula dawa'i syarri war riya'i wal hasadi ku mesti ana. Yang cara ngono berarti ana bahaya yang terus mengintai. Makanya cara Imam Ghazali niki dibahasakan khawatirul aduwi. Nggih, bisikan-bisikan mungsuh yang selalu mengintai. Betul. Le ancene wis ngono rek fayarzamu an yata'allama min ilmi rubu'il muhlikat. Le ancene misal kula panjenengan iki tidak bisa lepas dalam kehidupan ini dari dawa'i syarri niki wau. Gitu. Berarti ya wajib ain hukumnya mempelajari seperempatnya ilmu yang berkaitan dengan muhlikat. Muhlikat ini perkara-perkara sing ngerusak menungso. Ngerusak menungso. Contohnya nggih al hasadu war riya wal ujub lan sak panunggalan ini ku. Iya. Kaya sepanjang hayat belajar terus lek masalah niki niku. Sebabnya nopo lek dibandingin iki nggih dibandingno ya. Ketika kula panjenengan kena kewajiban sembahyang misalnya, iku kan biyen yang belajar kok. Lek wis sing ngaji sik cilik-cilik riyen nggih. Jadi piye ya carane awalnya rukuk biyen sampean mosok langsung belajar di benderno nang guru rukuk kan mboten. Wis pokoke sembahyang ngono ngrukuke model ngono ya rukuk ya ngono. Dalam arti ketepatan rukuke awake dhewe mboten paham. Sujud ya kaya ngono, aja buru-buru dalil. Iso niru ku apik. Jaman sik cilik biyen, bar kowe ngaji ning madrasah diniyah baru dilurusaken. Bahwa lek rukuk yang sempurna iki modele ngoten. Wis. Nah aringan kula panjenengan iso rukuk. Nggih, iso rukuk. Berarti wis gugur to kewajibane belajar ilmu rukuk. Gugurnya ini sepanjang kita masih tahu tentang ilmu rukuk itu. Kira-kira misalnya panjenengan balik umur 12, saiki umur 30 misalnya. Apa lali ilmu rukuk kan gak lali itu. Berarti rada santai ilmu ini. Wis ngerti? Ya wis selama itu gak lali, gak ada bahaya yang menyerang. Ya wis berarti fardu ain ini wis beres. Ini koyok-koyok belajar ilmu rukuk iki, koyok-koyok ini sak umur sepisan paham dan dilakoni. Nggih. Wis fardu ain niki napa jenenge sampun diguguraken. Demikian juga ilmu-ilmu yang lain. Terus sampean ilmu haji iku
Lek sing budal haji, lek sing gak budal haji ngono yo gak wajib gak wajib ini. Mari ilmu haji kate haji terus belajar ilmu haji iso terus diterapno nang haji mulai lali maneng yo gak gugur yo gugur pisan. Mari haji belajar haji to terus budal ning Mekah mulai haji ditakoni ya napa syarat rukune haji iki lali kabeh jerine. Apa yaiku kemudian pengaruh terhadap fardu ainnya tadi itu apakah gugur? Ya wis gugur karena ilmu haji itu dicari apabila kate berangkat haji ki mawon. Tapi ono ilmu sing iku sepertinya tidak pernah berhenti dia. Kita harus terus belajar. Terus belajar. Makanya lek cara unen-unen ulama ngene ya. Lek kepingin atine tenang iku yo sering-sering ngulungono kalame dawune para hukama. Di antara obate ilmune iki ngono. Di antara obat niku. Nah, ilmu riya, ilmu hasud. Apa riya hasud iki meng sedina rong dina mboten. Mboten nggih. Dan gejalanya itu terus dinamis. Berubah riak nih. Hasad itu gejalanya owah-owah. Kumpul wong musolaan, kumat. Berarti konteksnya riak musolaan. Kumpul wong masjidan, podo-podo pengurus masjid. Umat riae nang ndi? Ini sepodo-podo pengurus masjid. Pengurus masjid siji ambek pengurus masjid lintune. Ya, gak krasa kadang-kadang yo kena penyakit al-hasad waria. Kumpul di pekerjaan, kumpul dengan orang A B C. Bahkan kadang-kadang menungso niki kepada orang yang tidak dikenal pun iku iso riya. Itu dawa'i riya itu masya Allah. Terus hampir setiap hari dia datang. Ajakan-ajakan untuk berperilaku mulikat itu. Lek ancene ngono bahwa kita ini ghali kaprae bahwa annal insana yanfaqu an dawa'i syarri wa riya wal hasad wal iku ya berarti kudu terus belajar ilmu bagaimana caranya menangani penyakit-penyakit ini. Jadi lek dikek contoh yang Imam Ghazali salah satu dawuhane Kanjeng Nabi sing napa jenenge diriwayatkan dening Imam Al-Bazzar atau Tabrani lan Abu Nu'aim Al-Baihaqi dan saterusé niku. Kanjeng Nabi niki dawuh salasun muhlikat ana telung perkara sing iso ngrusak niku. Apa iku syuhun muta'un? Sifat pelit yang muta' ditaati, dituruti. Ingat ini perkara hati loh. Soal al-bukhlu wasyukhu itu satu penyakit yang ada di dalam hati manusia. Lek ngetokno arto misalnya teko kesa, iku tangan, kerjaane tangan. Lek ngekei imam nang ngene wong duafa iku pekerjaane tangan. Makanya lek zahiriyae al-yadu al-ulya afdalu min al-yad as-sufla. Tangan di atas lebih utama saking tangan di bawah. Itu dimaknai lahiriahnya. Lahiriahnya berarti kowe tangane lebih ndukur. Ya kowe lebih mulia daripada tangannya ono gini nisa. Iku makna zahire, lek makna batiniae, makna the meaning of meaning niku. Iku maknanya adalah dermawan itu jauh lebih mulia. Dan syukhun muta', syukhun itu bukhlun, penyakit yang ada pada hati. Berarti muhlikatun deh, merusak itu. Merusak dirinya dengan sekitarnya, merusak dirinya dengan hubungannya dengan Gusti Allah, dan merusak akhiratnya. Jelas itu. Berarti wong syukhun itu mestine muhlikatun fid dunya wa muhlikatun fil akhirat.
Nah itu. Berarti butuh ilmu supaya urip iki gak medhi. Wa hawa muttabaun. Hawa nafsu sing dimanja, dituruti terus. Wong namanya menungso niki nggih gawanan rek. Hawa nafsu iku gawanan urip. Gak iso dipateni hawa nafsu niku, mboten saged dipucal, mboten saged. Ming saged apa? Ditekan, ditahan. Mboten dimutabak, tapi diimsak. Ngeker sagete. Terhadap hawa nafsu itu juga tidak bisa kemudian meninggalkan total, membunuh dan seterusnya, tetapi hanya kita bisa imsak, ditahan dan ditahan. Lalu di antara contohnya lagi di hadis niki wa ijabul mar'i binafsi, kegawuane menungso, kebanggaane menungso nang ngene awake dhewe iki kabeh penyakit-penyakit ing ati. Awalnya ijab binafsi, iblis niku nggih ijab nang awake dhewe dhisik. Makanya kan gak gelem kemudian dia manut sampai perintahane Gusti Allah. Alasane ya krana ijab binafsi. Awal ijab binafsi, penyakit berikutnya endingnya adalah kafarah. Gak gelem iku nyembah Gusti Allah. Nah, iku muncul sifat-sifat pengko niku sakit ijab binafsihi. Berarti ini hanya contoh, syukhun hawa muttaba ijab binafsihi. Iku hanya segelintir contoh al-hasadu war-riya'u, segelintir contoh dari penyakit-penyakit kronis yang ada dalam diri manusia. Sehingga mempelajari satu persatu, sehingga hidup ini bisa terbebaskan dalam arti dari penyakit-penyakit tadi. Itu menjadi penting. Wa baqiyatu ma utawi lantawi sekerine barang sanazkuru bakal notor sapa kita ing min mazmumati ahwalil qalbi saking pira-pira tercelone pira-pira tingkae ati. Kal kibri contone kaya gumedhe wal ujbi lan ujub wa akhawatihi lan pira-pira dulure kiber wa ujub kaya kana wa khatuha. Berarti kowe ngapal kana wa khatuha berarti ya kudu ngapal ujub wa khatuha. Ya, riya wa khatuha ijab binafsihi wa akhwa Tuhan, iku kudu apal dhisik ora apal mosok ngerti kate amale ki ana iku koyo piye. Gitu. Makane kan dikokon ngapal dhisik. Karena iki amale apa? Inai amaliane ya apa? Dulure sapa ae. Berarti kan deteksi tentang akhwat ya. Iku ya penting. Wa akhwatihi malan pira-pira dulure al-kibr wal ujub. Wa izalatuha fardu ainin, tawi ngilangi, ngelengseraken apa? Salas. Iku fardu ainin, fardu ain. Wala yumkinu izalatuha, wala yumkinu mongkora lan ora bisa mungkin apa izalatuha ngilangi salas muhlikat wa akhwatuha niku wau. Illa bi ma'rifati khudutiha, kecuali kelawan ngawarui pinten-pinten batasane. Wa ma'rifatu asbabiha, lan ngawarui pinten-pinten sebabe. Wa ma'rifatu alamatiha, lan ngawarui pinten-pinten alamate utawi tondone. Wa ma'rifatu ilajiha, lan ngawarui pinten-pinten ngobate. Talas wa akhwatiha itu. Fa inna man mongko ta sapane wong kula ya'rifu kang ora ngawruhi sapa seman asyarra ing keoloan ya kok yo bekal tumibo sapa seman bihi ing dalem keoloan atau syarr niku. Maka yang dipakai ning ngene Imam Ghazali niki bahasane izalah. Zala yazilu.
maka muncul kata zawal. Zawal iku bisa bermakna menghilangkan, bisa bermakna berpindah. Lek maknane hilang ki cara ngene, menghilangkan riya itu bisa bermakna saat kita hendak riya di waktu tertentu. Misalnya kalau di pinggir rembong atau mau berangkat kerja, mau berangkat aktivitas, di depan cermin di ngoleh lemari buka pakaian. Di hati ini kan lo buka pakaian mesti ngomong tuh. Ngomong gawe kiai aku lek ketemu iki pas iki. Lek ketemu arek iki engko. Soal ini tak delok arekku kambing ijo. Lho kadang iki ono tiyang sing koyo ngono iku. Jadi make pakaian krana kancane iki ono iku gawe pakaian ngene. Itu penyakit nggak betul? Penyakit. Ar-riya'u bil libas. Berhubung mari ngaji, sadar dia, iki riya iki jan. Riya iki. Langsung diizalah. Diizalah berarti diilangi. Diilangi ini pada saat itu saja, kemudian dia raib kemana? Raib sudah tidak ada lagi, apakah dia masih ada? Kemudian disingitan lagi oleh hati ini. Maka ada dua jawaban. Dalam konteks saat itu, riya yang berkaitan dengan penggunaan baju, hilang dia. Diizalah itu hilang. Izalah dalam konteks ini ya iso bermakna dia singitan maneng. Singitan mendelep nang ngene hati maneng. Betul. Keluar dia saat dawainya itu korek iki disumet. Betul. Itu yang dimaksud dengan izalah. Maka zawalul syamsi misalnya kayak sore niki ya. Zawal itu dalam waktu ini dia tidak ada di saat ini. Apakah tidak ada lagi setelah ini? Tidak ada, tapi dia punya rotasi. Gitu? Karena bumi berotasi. Bukan berarti dia tidak ada. Nah, ini kudu paham. Berarti ada yang bersifat izalah, menghilangkan di saat itu berarti membuang total. Membuang total sifat ar-riya'u niki. Ono ari kalane izalah niki nekan dia. Kan diusir tadi itu ya, sifat ya. Berarti dia masih ada di dalam diri kita, usulnya yang ono. Usulur riya'i, usulul ujbi iku dia mudun maneng, yaiku sing diwastani hawa niku. Makanya gak iso mati rek. Iso mati rek menungsone wis mati. Makanya kata sing digunakan Imam Ghazali dawaiyah syarri wal riya'i wal khasati wa ala alihi wa akhwatihi itu. Nah ini itu namanya izalah itu. Nah izalah yang bersifat temporal tadi itu fardu ain deh. Sampai dulu kalimatnya wa izalatuha fardu ain. Ngilangno sifat riya saat dia kambo, itu fardu ain. Tapi lek sampean ngilangno riya sing ngono ki ati gak iso. Karena dia punya lamah di situ. Ada tempat di dalam diri manusia. Jadi sangat dipahami nggih. Sangat dipahami. Nah itu izalahnya saat dia beraksi, saat dia action. Cepet-cepet langsung digosok rek, ya, digosok. Nah, kowe gak iso kate ngilangi mengizalah al-hasad, al-muhlikat mau al-muhlikat niku. Perkara-perkara yang bisa membinasakan kula panjenengan iku la yumkinu izalatuha illa bi ma'rifati khududiha.
Gak iso ngilangi lek gak ngerti batasan-batasannya. Mal farqu bainal riya'i wal hasadi wa mal farqu bainal ujbi wal kibri wa mal farqu bainal ghadabi wal khaufi wal raja'i. Gitu. Itu dhisik hududnya dulu. Oh ini namanya roja, oh ini namanya khauf, oh ini namanya ujub dan seterusnya nih. Oh ini namanya wastakbara iku ngene maknane. Oh al ujubu binafsi iki al mar'u binafsi iki koyo ngene maknane. Iku hududnya dulu. Berarti deteksi awal iki apa? Iki jenenge khauf, iki jenenge roja, ini jenenge ujub dan seterusnya, baru bisa membedakan. Oleh iki Mas Mufi jenenge, iki Mas Vicky, iki Mas Dedi. Deteksi awal dulu. Jenis-jenisnya dulu kan dong. Sampeyan mboten ngertos iki sapa dan saya harus dekat dengan dia apa saya harus jauh dengan dia. Apa saya jadikan teman, apa jangan-jangan saya hindari saja. Awalnya yang perlu diketahui ini apa nih? Jenenge dhisik, arek endi, anake sapa, desane ge endi, baru kebiasaane. Nah, ma'rifatul hudud itu sik ngerti batasan globale dhisik. Lek gak kenal mosok ngerti. Makanya wong sangat tidak cerdas ya. Kowe ana wong gak kenal, gak ngerti hudud. Ya. Terus ngomong ngalor ngidul di depan kita yang akhirnya UUD dituruti dikei. Iku kan temen gak nyantol le. Ini jadi ada bisnis misalnya. Jadi jenengan cukup menaruh saham 10%. Itu nanti apa namanya? Labanya itu bisa 30% sampai 40%. Lah kita lu gak ngerti hududnya dia ini sopo ini. Gak pernah datang memberikan janji yang megah-megah niku. Apa ketidaktahuan kita apa terlalu besarnya nafsu kita untuk cepat kaya gitu. Atau jangan-jangan dua-duanya. Terlalu besarnya nafsu yang mutabak tadi itu sehingga meskipun gak logis, gak masuk akal, padahal jauh semari ngaji misalnya, utawa nafsu mutabaun, nafsu dituruti, utawa tadi itu kepengen cepat soge, sehingga sesuatu yang tidak logis ini ditawarkan kepada seseorang itu diterima dan akhirnya duwe metu, yo gak balik temenan. Makanya terhadap sesuatu apalagi yang mencurigakan. Itu kudu ngerti dhisik kudu batas-batasannya itu piye. Baru kemudian wa ma'rifatu asbabiha, ngawarwi sebab-sebabnya. Orang yang bisa riya itu sebabnya apa saja sih? Tiang saged riya, saged hasad itu apa saja? Wong lek ngerti sebabnya mesti ini rada hati-hati oleh ngelakoni urip niki. Ini tak ceritane arek. Misalnya ono undangan reuni alana wal wedo udah di siji ya bon apa gak apik reuni kuwi apik silaturrahim apik tapi konteksnya didelok dhisik iki jangan-jangan ajang untuk hasad ajang untuk riya misalnya apalagi yang datang ini waduh rupane kok ana grup iku arek-arek sing diomong ku ya jarang ngomong masalah ilmu, mesti omong iku ya kadang-kadang hal yang tidak begitu bermanfaat atau kadang-kadang membicarakan itu urusan gitu golek duit itu. Baru kemudian datanglah ada reuni. Sebenarnya dari grup itu kemudian bisa dijadikan kaca asbabiyahnya itu. Bahwa asbabul wurud saya tidak bisa hadir itu saya memantaunya setiap hari di grup itu. Arek-arek itu biasanya lekate budal ngelencer itu mesti difoto mobile. Lekate ngelencer itu difoto awake sak pakaiane. Lekate mangan terong ayo difoto teronge. Gitu. Wah iki aku lekate budal apa? Reunian ayah tenan iki aku iki. Berarti sampean kan kudu deteksi. Ini gak bisa rek dipukul rata kabeh sak donya ndak. Cuma asbabnya sampean tahu. Ini hanya contoh saja.
Katakanlah contoh fiktif lah, ya toh? Nah, tapi tahu sababiyahnya. Wong lek ngerti sababe, ada kans besar untuk menghindari sebab terjadinya riya. Lek gak ngerti sebabnya, ya kebobolan tenanan. Makanya latak robu dhisik to ya rek. Iso latak robu kapan ngerti hudute lan sababiyah ini. Ngoten. Apa Mas jadi teko nang mrene? Karena sampean punya sababiyah. Sampean punya hududul makan. Tempat, batasan tempat. Tempat ini bisa dipakai untuk ini. Hududuz zaman, waktu. Ada hudud dalam arti deskripsi terkait hal ini. Oh, di sini biasanya jam sekian ngaji. Aku teko. Ada sababiyah panjenengan bisa datang ke sini. Terhadap kebaikan kudu jeli sababiyah kebaikane, terhadap muhlikat ya kudu jeli sababiyah, deteksi sababiyah muhlikat itu. Niyo kan. Terus wa ma'rifatu alamatiha ya kudu ngerti tanda-tandane. Kudu ngerti. Wah, iki tutuk nuduh wong lho rek ya ndak. Tidak nuduh orang tidak. Tapi ngeten. Tanda-tanda riya itu biasanya begini-begini. Tanda sum'ah iki ngene, tanda ujub iki ngene. Maka saat kita tahu tanda-tandanya, ketika dia bergejolak di dalam hati kita, itu bisa izalah. Ngeten nggih. Lek gak ngerti tandane terus piye? Aku tak semakin milih baju sing tadi contoh mau, kayak lamari mau. Semakin milih terus dia. Iya? Karena apa? Dia tidak tahu, tidak sadar bahwa di dalam dirinya muncul tanda-tanda riya. Ini kan masih belum ini. Masih apa namanya? Muqaddimah riya iku mau. Ono ki ngarepe apa? Lemari niku lho, muqaddimah riya ono ngarepe lemari mang. Terjadinya kapan riya itu? Itu kan dituruti sampai berada di teman-temannya itu, iki lho bajuku sing anyar. Artinya akan bergerak. Dia arek kumang arek sing gawe pakaian wingi iku lho. Sing pakaian ijo iku lho. Iki pakaianku Pak. Aku ya duwe merek iku aku. Gak kontak sing duwe. Aku ya duwe merek ngono. Celana ngene ya duwe aku mereke. Sawangane kontak ngono sing nang ngene mall-mall iku. Aku ya iso nang mall. Diketokno. Maka waqa'a riya, saat itulah terjadi riya itu. Lah wong lek sing duwe ilmu sababiyahe, alamate, deteksi sejak awal. Maka muqaddimah langsung dipotong. Jret diizalah. Wis gak ngono-ngonoan wis. Klambiku sing penting aku nyaman gawe. Bah merek apa bah merek apa? Mun Gusti Allah yang duru ila ajsamikum wala ila suwarikum. Gusti akan delok pakaianmu. Kan ngoten to? Ngoten. Tapi sing dideteksi itu wah arek iki cerdas ngerti lek iki tandane riya iku sing didelok pangeran rek. Wah arek iki ngerti sababiyah ini riya. Arek iki ngerti gejala-gejala nih khawatis riya ini ngerti. Iku yang zuru ila qulubikum iku. Wah luar biasa. Iki ilmu iki lah dideteksi tenan. Mahal itu harganya. Mahal tenan Imam Ghazali iki oleh engke ilmu rek. Pun lek wis ero alamat nggih alamatiha baru kowe ngerti ilaj obate niki napa baru ada tindakan lek bahasane Mas Vicky itu treatment nggih Mas baru ada treatment sampeyan oleh cara dokter langsung di treatment tak gak ngerti sababiyah gak ngerti alamatnya gak ngerti langsung dikokon ngombe obat kolong tenanan niku pasien niku rek malpraktik tenanan. Mas Vicky sing dokter kan ngerti ya Mas. Coba sampean ketika mau mendeteksi sakitnya orang dengan ilmunya Al-Ghazali iso lah insya Allah ya iso dikutut di sini habis kutut asbabiyahnya. Makanya takon ibu-ibu sing sakit bapak-bapak kata Pak Dokter biasanya apa Pak Dokter? Bu makan apa? Ya biasanya saya makannya ini kan dia nyari sababiyah itu. Nyari sababiyah gejalanya apa? Tondo-tondone apa? Oh muntah-muntah sebabnya apa? Mangan kuwi
Lah iku kemudian baru diilaj. Ilaj, oh ini makan minum ini 3 hari dalam sehari. Baru pantangannya tidak boleh makan iki, makan iku, ngombe iki, ngombe iku. Biar cepat sembuh ya Bu. Itu proses. Hati pun juga demikian. Mengobati penyakit hati itu diantara treatmentnya ya, seperti itu. Hududnya, asbabiyahnya, sababiahnya, kemudian alamat, alamatnya, baru kemudian ilajnya. Nah itu. Nek jenengan gak ngerti babagan iki, ojo boro-boro kate izalatur riya wal hasad. Gak ngerti riya iku apa. Padahal wis penyakitan awake. Lek wong penyakite lara untu Mas Biki ya. Iku iso krasa tenan. Orang lain tahu. Wong duwe penyakit zahir ya. Menungso itu manusia kebanyakan krasanya terlihat. Tapi lek penyakite jeroan iku gak kabeh wong, robagan sing lara pun juga gak paham. Padahal innallaha la yanzuru ila jasamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Makanya makanya ono kitab ada 2 kitab yang sangat penting. Al-Munjiyat wal Muhlikat. Perkara-perkara sing iso nyelametno, tur ono perkara-perkara sing iso apa jenenge? Ngrusak. Tapi iki durung bahas lho, iki sik mukadimah, sik pemberitahuan global saja. Berarti jange lek wis kate ngaji munjiat ambek apa? Muhlikat sampean siap. Lele gak ngono terus gaya apa ngaji muhlikat sampean? Kan ngoten to? Gaya ngono lha ngaji munjiat. Nah, lek wis ngerti fungsine, deteksine sejak awal wis ngerti, baru enak. Makanya ngaji ihya ojo langsung dibenjatir ya. Ihya itu adalah satu rangkaian pemikiran totalitas Imam Ghazali. Ojo ngaji ihya iki langsung nang jilid 4. Utawa langsung jilid 3. Gak ngerti kronologis pemikirane Imam Ghazali. Saiki akeh ngono ngaji ihya langsung bab 3 apa? Kitabul Thalis, Kitabul Rabi', Rubul Munjiyat, Rubul Muhlikat langsung. Repot ngaji ke khatam ya. Lek ngaji ini khatam tapi berjati. Modal kalau gak khatam ya gitu. Ngaku nih khatam. Ya podo kalau gak khatam, gue berjati ngaji ini. Mangane lek ngaji ihya rek. Ibarat penting itu garis bawahi. Jadi koyoknya mau beberapa titik poin penting. Itu sebenarnya pokok pemikirannya di situ. Pokok pikirannya di situ dikembangkan oleh beliau. Wong lek gak ngerti la ya'rifu syarr, seseorang yang tidak mengerti keburukan, baik tidak mengerti hududnya, tidak mengerti sababiahnya, tidak mengerti alamatnya, tidak mengerti ilajnya, waqa'a fi syarri, kemungkinan besar dia pun akan jatuh dalam keburukan tersebut. Wal ilaju utawi sing diwastani ilaj, treatment nek jare bahasa Mas Fikih. Huwa utawi ilaj iku muqabalatus sababi bididdihi. Ngontrasno sababiyae bididdihi kelawan yo antonime. Antonime niku napa bahasa Indonesia? Waliane. Itu diantara bentuk treatmentnya. Wa kaifa yumkinu, moko hale kaya apa? Bisa. Moko hale kaya apa bisa sapa sing wong ku duna ma'rifati sababi, tanpa ngawarwi sababiyah wal musabbabi lan musabbab. Wa aktsaru ma utawi akake barang zakarna kawis tutu sapa kita wing ma fi rubu'il muhlikati ing dalam seperempate perkara-perkara kang ngrusak. Min furudil a'yani, termasuk piro-piro fardu ain. Cara treatmentnya itu berarti main plus. Lek misalnya ini Hajjul Abidin dijelaskan, ditemukan
sababiyah itu dengan kebalikannya. Misalnya ini, dipuji ku seneng apa ndak? Seneng. Waliane seneng. Gak seneng. Dikontrasno ini. Nah, baru itu ketemu ilatnya. Berarti dia kepingin sembuh saking di alam bono menungso. Ojo seneng dipuji. Dikontras kayak gitu. Ditemokno sih arek loro lek-lekan des. Lek seneng mlaku sak mlaku dipandang tiang, berarti kontrasnya apa? Ya gak seneng dipandang. Lek sum'ah gak seneng dirungokno, diperhatikan. Nah itu didunya begitu. Kontrasnya itu ngoten, itu obatnya. Dan nanti dianalogikan kepada yang lainnya. Nah itu dibahas nanti di dalam kitab Rubu'ul Muhlikat. Wa qatarakaha, wis teman-teman ninggal ha ing furud al-a'yan. Sapa annasu menungso kafatan hal sekabehane. Istiholan krana ketungkul bima kelawan barang layakne kang ora penting. Kebanyakan itu tidak memperhatikan bahkan meninggalkan ilmu furud al-a'yan niki yang berkaitan dengan al-muhlikat. Justru malah istighalan bima la ya'ni, menyibukkan diri untuk sesuatu yang enggak penting bagi dirinya. Lek carane ngene, belajar ndaki umur 40 Mas. Umur 40 belajar ndaki ibarat kitab. Tapi gak belajar iki, iku sama dengan istighalan bima la ya'ni. Ada ilmu yang harusnya fardu ain malah kon tinggal. Justru kowe belajar ibarat kitab kemudian kau upload ben didelok tiang. Ya wajar, karena apa? Dia sibuk dengan ilmu yang tidak penting untuk dirinya. Bahkan yang fardu ain ditinggalkan. Itu banyak yang tidak sadar seperti itu. Sehingga lek diupload kemudian gak oleh something iku sedih deh. Waduh, ndak ada yang nge-like saya ini ya. Ya, uploadan saya ndak ada yang nge-like, YouTube saya ndak ada yang melihat. Itu jadinya sedih. Itu tanda wis, sudah ada tandanya. Alamatur riya iku wis ketok. Welo. Tapi ya ora pemaning awak dhewe istighalan bima la ya'ni. Lebih banyak menyibukkan diri untuk ilmu-ilmu yang dalam konteks ini gak penting buat diri. Karena penting buat orang lain belum tentu penting buat kita. Gitu. Makanya sing paling cerdas kembali kepada individunya. Ditata individu ini. Berarti kewalik, jangan nafik ya. Kewalik. Tuku make up tapi gak adus. Gawe minyak wangi kate budal nyambut gawe tapi gak ya padha karo ngono. Sing penting malah ditinggal, sing gak penting malah digopono kepingin ndang oleh. Ini ngono. Akhire ambut tape kowe. Mugi-mugi dadi ilmu ingkang manfaat barokah sang saged ngamalaken saged dipahami. Al-Fatihah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.